matur sembah nuwun. Ya, Mak. Ya alhamdulillah ya, Nduk. Iki sawetara diparingi terang. Ya, pancen mau sore sadurunge lekas wayangan iki udan gresik. Ya, iki mengkani grimis tletik-tletik. Ha iya, Mak. Nyatane para penonton ya wis padha rawuh. Bener, padha rawuh saiki akeh penontone. Ha iya, sore mau ki isih urung matek akeh. Ya, lah saiki alhamdulillah diparingi terang karo sing gawe urip arepa grimis sithik-sithik. Ya, Sadurunge ya ndak wae dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam wonten ngersanipun keluarga besar Bapak Cakum. Dalah Ibu Sri Suwarni wonten ing laladaning mriki nggih menika alamat Ndung Sari Tanjung RT kalih RW 23 wonten ing Kalurahan Bukir Sari, Kapanewon Cangkringan Sleman Yogyakarta. Ya, Mak. Matur sembah nuwun dalu menika pareng Bapak Cakum sak keluarga animbali kula sak rencang nimbali limbuk karo cange saka Gunung Kidul. Ha iya, Dalah kanca-kancan sor laras dalu punika dipun paringi lancar. Iya, Mak. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, bengi iki acarane apa? Bengi iki ora liya ya kuwi acarane tasakuran pernikahan panjenengane. Iki ana asmane. Ya. Panjenenganipun Mas Wahyu Kuntara STMT. Ya. STMT iki apa? Sehat tentrem. Lho. Sarjana teknik. Iya. Ngawur ora ya iki. Iya, Kalian panjenenganipun sesilih nggih menika temanten putri sesilih Mbak Amalina Farhana STMT. Wo padha. Sing kakung sing putrane Pak Cakum sapa? Ya iki penjarane Mas Wahyu Kuntara. Wo ngono. Lajeng Mbak Amalina Farhana menika putri saking Bapak Insinyur Sentot Purwandono Prasasta. Dalah Ibu Insinyur Raden Roro Novi Satriani. Wo ya ngono. Saking Balikpapan. Welok. Adoh ya, Mak, adoh. Oh iya. Besok golek jodoh sing cedhak apa sing adoh. Sak karepku, kowe iki ngapa melu-melu ta? Ha iya, Wis sing bakune awake dhewe sepisan melu mangayu bagya awit wis keleksanan tasakuran pernikahan. Sing nalikane akad Lah ndi ki ora ana tulisane. Ah ya wis ngono wae. Wis bakune melu mangayu bagya sartane melu ndedonga ya, Nduk. Ya. Muga-muga pinanganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lajeng enggal-enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma wekasan njaripun Bapak Cakum sak keluarga. Saged momong wayah. Ha iya, Mak. Muga-muga ya diparingi putra nek kakung sing dadi bocah sing saleh. Iya. Sing nek putri dadi bocah sing salehah. Iya, Mak. Ora arep ngular-ulari temanten putri. Wis wegah. Aku rabi wirung tau kok kowe iki senengane kaya ngono ora. Iya. Tur temanten putri wis diular-ulari karo temanten kakung. Ah iya. Ning rak ling ngular-ulari beda. Lah ya beda ning rak ya wis ana komitmen dhewe-dhewe to, Nduk. Ah iya. Ngono kuwi kok ora. Iya, bener. Iki salam-salam luwih dhisik kagem ingkang sepisan keluarga besar Bapak Cakum dalah Ibu Sri Suwarni. Tatan kantun ugi kagem warga Gunung Kidul. Ugi kagem Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Ugi kagem pamirsa YouTube live streaming. Ya. Ya kanggo kanca-kanca Pandhagiyo, sedulur-sedulur Pandhagiyo. Apa Pandhagiyo ki apa? Panda ki kewan sing matane ireng. Heeh. Bener, Mas. Kiyu ki singkatan Ki Yusuf. Oh ngono. Dadi kanca-kanca iki do ngelokke aku nek Ki Yusuf kae mripate ireng kaya panda ngono kuwi. Apa ya ngono? Ya iya ngono iki. Ha iya. Uga salam hangat kagem sapa pepundhen kula tiyang sepuh kula ingkang mapan wonten ing Jakarta. Sapa? Panjenengane Mr. Luki, ya utawa Pak Luki, ya.
sing bengi iki uga mesti mriksani YouTube live streaming. Oh iya, wes nyenengke kanca-kanca nduk penyanyi Pak Luki kuwi sebabe. Ayo mestine awake dhewe ning ndi wae mesti nyawer. Oh ngono. Wes ndile nyawer duren, ndile nyawer wah ra sebaene kok. Ah iya, ngono ya, Mak. Heeh. Ugi kula badhe kirim donga kagem tangga kula mau. Tanggamu apa? Ya iki ya isih mbahku wong ya isih trah isih waris karo aku. Heeh. Liyane Mbah Sunarto siang wau kapundhut sowan ngersanipun Gusti Allah. Mugi pikantuk husnul khotimah ya nduk. Amin amin. Ya iya. Mengki sire Mas Sulis ki arep nang omah. Wo, arep ngopo? Arep DP. Wo. Mas Sulis nanggap kowe. Ora. Iki arep DP sing event tanggal 14 kuwi besok. Ya wis ora usah tak kandhake ning kene kok. Ah iya, Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna Brayut Ndungsari Kartabari. Apa ya ngono tulisane? Ya nek tulisane ngono. Iya. Dalam panitia tasyakuran pernikahan Mas Wahyu dan Mbak Alin. Oh iya, ya ngono ya Mak. Pokoke doa terbaik kanggo pinanganten kakung lan putri. Ya Mak. Iki ana pamundutan. Saka sapa? Saka sing kagungan dalem yane Bapak Cakum ngersake sambel kemangi karo Sri Uning. Oh iya, tulisane Sri Muning. Ah iya ora apa-apa. Lit Muning. Iya, langsung wae iki ana bintang tamune penyanyi Mbak Lala Atila. Iya, ayo sepati Mas. Ayo Pul. Wah, oke. Duh. Keplaken kuwi kimpul kuwi. Oh ya, Oke. Tua kono karo aku kok ngene ora. Wah Senen iki. Tanggaku kuwi ana sing jenenge Senen. Heeh. Wis sok anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ah iya, ya plek ngono kuwi. Ah iya. Nganggo klambi hansip kae. Wah, jan elok iki. Ayo ben rata. Iya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelan kowe iki. Ha iya, iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati, syukur diliwati. Ngono kowe. Kowe tangane lincip ya. Ha iya. Oke. Kuwi. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya, iki. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Lala Atila. Kok nggopo to? Lala sapa? Mbak Lala Atila. Atila, aja kleruki lho ya. Lah. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila iki nek gedhe. Lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh berdiri. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Iki. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ayo wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada merkatak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Nah, udan ki nang dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ah iya. Nah nggih. Musim udan, musim demenan, musim
musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho kancane. Lho, iki Oh, barang kok ora. Ha Ya iya. kan aku golek bolo. Nggih, Nggih. alhamdulillah saged sowan wonten ngendi, Mas? Ndung Sari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndung Sari. Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum. Nggih, sakmenika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono lho. Ayo dalam rangka tasyakuran pernikahan, Mbok. Nggih, sakmenika Nggih. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik Iya. kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk lho. Mbak Malina, Heeh. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do mangkat, Sabar. wis do mangkat. Ya ora iso. Lah ngopo? Kamare sik gua ada beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget loh, Mas. Nggih, Niki mirsani Mas Yusuf. Heeh. Iki kok ya merah putih to iki. Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok iya, nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik ra enek buntute. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gede, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gede-gede. Andane kok. Semangate maksudnya. Heeh. Wingi. Nggih. Kok uduk piye to? Pengalaman ketoke, Mas. Lah ya kae maniake ya kae. Maaf saya belum berpengalaman ya, Mas. Aku ya urung iki. Ayo golek pengalaman. Lah piye karo aku apa piye? Ora Iki mau urung. aku wis semangat lho wau weanan kali ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah, Jenengan tak weani ra bales yo sombong. ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Ki aku wis stalking pacarmu Ora ndelok. Ki to sik ndi kae. Ora Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya cemburu aku lho ya. ora apa-apa. Ki to. Ndi ora? Ki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kowe iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sama? Aku ra melu-melu aku. Beda nek Dwina ki cah telek. Mosok telek, Mas. Nggih, sampeyan nika nderek dedonga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugi dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti congkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Ndekno nuturi. Ya ora apa-apa kuwi ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mak. Nggih. Sapa sing kerep dongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbar, tidak bisa. Kuwi malah balik ning awake dhewe. Balik ning awake Nggih. dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf kok menawi wonten request. Oh nggih, iki akeh banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca sini. Iya, iki sing tulisane akeh banget. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah kok tuwa kono kok ya. Ya wangi macake madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1, kuwi nomor 2. Oh, iya. Kuwi nomere lho. Request dari Mbak Ririn Siprut, request lagu Bandul Kunci yang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang, yang jauh di sana, semoga sehat selalu. Ki Yusuf Ansor dan Ansor Laras, semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Ya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki. Iki dari Pak Nafi Asari, Pundong Bantul. Nggih. Salam. Dari Pak Dr. Haji
Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parangtritis dan Pak Yani lah kae to iki anggotane. Sapa iki Mas? Faturrahman, anggota DPRD dari Partai PKS untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ha iso. Ora itu. Beserta kok iyo sapa kae mau? Lancang. Ini Mas. Beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung, Mukir Sari Sleman untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru. Semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan dan sakinah mawaddah warohmah. Amin. Aja karo nangis le maca. Lah aku mbiyen ora ndongake ngene iki, dongane do elek-elek kowe. Semoga cepat sadar, semoga cepat sadar. Sawer transfer 500, matur nuwun, lagune alamate anak soleh Mas. Oke, siap. Iya. Ini bagi yang soleh-soleh ya monggo. Wis gak kono, rono aku tak. Wis iki tok. Heeh, iki. Lho, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Endi HP-ne? Iki lho, iki. Ndi? Arek ngopo? Iki mau lho. Iki HP. Iso love iki sapa ki VC kene? Gak. Ora di paketan kono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Bar Mbak kuwi. Niken. Heeh. Oh nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya, Monggo disepoti iki. Sugeng dalu Mbak Niken. Selamat malam, Dede. Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki Mas. Iki. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Begi. Ayo, iki nembang pamundutan apa? Bandul. Pamundutan Kunci. saking Bandul sinten? kunci. Mbak Ririn saka Hongkong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Iki. Begi. Ora pati apal iki piye? Apa ya? Ngepek. Nggawa kepean. Iya, iki. Begi. Tolong HP. Ayo HP-ne digawa ora apa-apa iki. Ayo main ndarek main apal kok ya iki. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. Iki. Dari Hong Kong. Heeh, mau bapakku Pak Seno Kalasan aku mau metu Kalasan iki aku ora mampir iki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno Kalasan. Nyawer mboten? Nyeh? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Masuk kas. Iki. Aku mendem sik ya. Oh kono ora. Gitu. Aku yo gawa aku lho. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Iki. Niki wau Ya. anggitanipun sinten Mas? Heh? Apal lho iki? Anggitanipun sinten? Aku kan udu penyanyi tapi ora hafal, sampean sing ngerti. Iki. Weke. Nggih, niki wau napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang apa, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul. Kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus Ayo dienggo buka. Gemboke kuwi kok kuncine iki. Rasa dijelaske. ya iya no, kan aku nggak tahu. Ayo iki. Nggih, samenika wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki sambel kemangi iki. Sambal kemangi. Request Mbak Lala Atila. Oh, nggih. Karo Lintang Asmara saking Pak Mur Giarto, Banjarnegara. Nggih, Jawa mengki Tengah. Lintang Asmara kita duet ya. Karo sapa? Kalian jenengan. Wah, aku ora apal kok lagune kok. Ya apa lo Galuh lho sing apal. ya apa lo Lah iya karo galuh wae. Karo sampean. Emoh. Heeh. Oh iya wis. Sampean. Heeh ya wis gak Ya. nesu. Iya. Iki. Niki napa riyen, Mas? Sam.
Karo juang lho, karo juang. Emok blangkone plentang kok. So cebleh ngono ki piye to, Mas? Mas. Iki lho kancane iki lho iso apik-apik ngene iki. Lah kowe kan Salah. Ki ana opo mondolan piye? kaya ikut. Iki kudu direparasi sak sirahe iki. Iso langsung belereng, guys. Kayak mau-maune ya piye. Andane inspirasine ki apa? Iki apa ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to, Mas? Mbah iki. Ora mlebu grup mesti. Ah iya. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk nggo cawek kan. Kaya nek putih-putih ya ki lho, Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Nek nggon petengan pernah ya gur ketok untune tok. Ah iya, kowe iki. Ya sing ketok liyane. Heeh. Ki apa pamundutan sambel kemangi, Mbak? Nggih, sambel kemangi. Oh, isih slendro. Iya. Aku butuh nafas buatan, Mas. Kayak dhewe. Gawe dhewe. Ngene berarti. Ah iya. Nggih, sambel kemangi nipun sampun, Mas. Nggih, ampun, heeh. Wis kuwi HP-ne kok. Ki air. HP-ne sapa? HP-mu. Ki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Piye? Ala padune kowe arep njaluk WA aku to? Ora. Ra ngaku. Heeh. Ya sing kok njaluk kanca-kanca kowe gampang durung duwe kok. Iya, heeh. Nggih. Niki ayah mboten tumu to? Lah kowe Ayah ingkang pundi ayah? kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iki lho. Oh niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beda Bapak. Oh sing niki lho mirip iki. Nggih. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ora dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki WA nggih ya nggih. WA. Kuwi ampar, kowe rasa geger yo, Mas. Wis WA apa salam buat keluarga. Iki ning ngono omah kuwi. do ndelok lho iki. Lah kan ngomah. Lah Lah iya. salah ra melu. Lah iya aku kurang ngomong nek omah do ndelok. Lah iya. Kowe iki. Iya. Sungkem ya, sehat-sehat nggih. Nah, wis dongake sing apik-apik ngono kuwi. Lah nggih. Kowe iki. Iya. Engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku. Ora gelem. Lho kok emoh? Tak sak ngopo-ngopo kok. Parah iki. Eh, apa nih? Mas, ada pesan. Apa? Apa iki, Sit? Tak wacane Mie ya. ayam. Oh, sikik to. Oh, niki. Heeh. Nemu. Heeh. Niki wis nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya, Mas sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Ya ngehno kono. Ya maksudnya lagune nemu ki Oh, dibuat ya ngono kene temanten, dhisik kene. lho. Oh. Rado. Sabar, Iya. untung aku sabar. Heeh, iki men karo dikancani. Niki Mbak menawi Mas manten kali Mbak manten kersa minggah panggung lho Mas. Heeh, nembang. Nggih nembang bareng. Monggo Mas, Mas Wahyu. Mas, Iki. Mas. Wis mangkat diomongi kok Malah bobo, tanggapne wayang bobo. Tak omongi. Kowe ku le bali rene iki nek gara-gara. Dadi aku apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten Kakung Putri ra ono. Bareng gara-gara kuwi bali wis ngusuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di Wah. Nah, kowe iki. nggih niki nomor yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, wis manut wae aku ki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon dilarani piye wong lenang kon manut wong wedok.
Lah wong lanang ki kokean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Weh. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Ye. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo dangdut sih, dangdut apa? Dangdut klasik. Iya. Ya Pol. Nah aku rapal ya wis lho. Mas Yusuf, rene to. Aku wis Duet rapal ki lho. ngadeg. Kene wae. Kene wae. Rene ya. Madhep rene to. Oh iya. Rene. Kae lho tak muni kono. Wong ayo. Ya sing romantis ngono lho. Rasa salting. Wong bagus antep ngrasa atimu. Ngene wae, Nak. Aku tulus jroning kalbu. Senadyan nyawa ucap saka raga wis tresna rapi setipisan. Ya ya joget, joget. Ora apa-apa. Itu. Nangis lho. Ayo cah cilik. Ayo. Disangoni pake. Bisa anduweni Paransa Yaswasmi Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balen jani janji supaya bekti supaya mati. Wong ayo tresnamu kinarya tapa susah jroning